menyesal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa semuanya. Sore-sore guys, oleh rezeki dari Lek Damis guys, yang aku tak resik-resik karo mas yang kemang berdungrah-murah caca lho ya, kayak gedibel sepreku guru-gurunya yang ngono kudunya bendino ki ganti spray soalnya si Dapin ku ya gombal apa-apa di anu kabeh diunggah no kape ki mau untuk spray dari Mak Damis guys, ki mau dijak iklan alhamdulillah yo seneng yo guys yo dijak iklan dengan mas Lek Damis bantu-bantu guys. Kau nak gerape tuku apa jenenge spraynya nih gue say Kayla grosir 2 nih gue TikTok di Google jadinya murah-murah seket siji nek loro pitung puluh ya tapi bakal tak ganti kabeh itu rone mas Wawan guys yo Mel pindra dasi mama kekerap ora dok alasan alon-alon kok nalon-nalon kok sopong nek tiba kekerap gak wes darana awas malu man amal sepeda tas lu kau sedulur sepeda bisa nggak sedulur ma iti anda Rio sedulur anda tolong dok coba jangan bu mama jangan mang yo mlebu ning gone kamar guys kok gawe mang wala aku mau duyoi Dapin pusing atau ini kebutane guys ini tertinggu sholat barang bong sing gone mati guys dulu ini bagus guys, aku ingin aneh tukunya 80 ini kita mau sektewi ini matur nuwun guys tiba-tiba di paling sega waras Lek Damis dicap syuting ya, dicap iklan ya guys seneng untuk spray tuku buka bayani gue gila jadi toko Lek Damis aku tuh bersyukur. Inilah semua nang ini ki nen. Soalnya aku ki anak duit cah cilik. Nek dibian anakku amel tok ngono. Seneng sing berwarna. Oh. Ditarik lho. Ora ngene. Anu. Yes. Nggo Mas Wawan turun ngiler-ngiler. Toko orang bayani ini mah. Nah. Ada wong lemah-lemah digoleki. Langsung. Apik guys. Sok kena tinggu. Nek anu ya pe tuku ning produke wong iki mah, apik maksudnya testine bagus yeah. Mah. Pas. Pas. Yo. Nek emang pilihan orang paning ini. Iya. Pokoknya wes seroh nganu kriteria aku. Pokoknya soalnya kumelan. Apa apa yuk kumel. Lu enak sih lu. Oh lu rusuh rusuh. Ini soalnya emang ya. Pas sudah pas sotoknya ya. Iya. Menek mak iki senengane biru ket nek yen lho. Sing tak tokono kae yo biru. Kae saka sure jane pengen biru, ora biru ya sak apa eneke.
Tapi ki gambare tayu sing kae Hello Kitty. Kae ngaku rene. Itu. Jajal iki. Gede dan panas ya. Oh pinter bakule bungsunge langsung dilebur. Terus matur ngene iki. Kadang laran kuker. Gawe. Loh, pancene iki sing beda rego. Saya lagi murah sih tadi kan yang dewi-dewi. Iya. Dicuri. Ya cang, pulang mana? Pulang rerek mak ayo, pandang dewi. Bisa. Kita nane? Awi ya, yo pemirsa yo. Awi kita tinggal ganti, kono to. Oh, ala. Tak tukui? Soleh. Alat tukun yang gune, alat anu gune. Mbak E kira usaha nih kita. Saya Kayla Grosir. Wah, nanti yo tak melo aku. Yes. Nah, kan wis roh testine bagus. Dadine yo tak enten iku tak umum. Mae yo ra ndek moco awan kae to, Mbak yo. Iya pas yo iki pemirsa pas arep tuku urung tuku, urung duwe dhuwit, dadi iki Mbak Damis ngeweki. Kok ngene sapa iki mau wis main nerokno ae. Lho, oleh tokone sekela. Grosir cepu ning TikTok Instagram juga ada. Amun iki ora koyo sing nom yo. Seragam murah. Ning tenggone Shopee sekelat grosir. Dikasih ya pokoke tunggu ganti ngono ae wis mak e ngono. Maka iki ya dadi brand rupate. Buka penak nyangot ning ngarep ngorong-ngorong untuk rezeki. Aku yo gelem kok nek Mak Damis nek kira aku mbok sik kon ngewangi iklan. Ya ora apa-apa bantu-bantu tanggone. Wong nek YouTube ora ame yo. Dadi tanggane Mak Damis juga yo gak rugi, apa-apa ki oleh diajak bareng yo iso. Ya. Melok gabung YouTube yo melok gabung yo melok. Melok iso entuk dhuwit ngono pemirsa yo mbok sik pira-pira. Yang ini kita berdua ni, kita panen nasi marai kono dek iso. Orang iso. Iso. Kita jadi tinggal lagi. Mula wong-wong punya yang pengen di YouTube, pengen di TikTok boleh lihat Damis. Ya mak yuk. Gede ya bantalnya barengnya. Sayangnya aku gak di bantal lah guys. Kita rotu aku bantal yang tanggung ya. Iya bantal tiga bener mak Egi. Tak kena bantal deh. Di mak I penak. Apa di wangi anak air kosong tadi duwe ngono bingung lah ada lagu bandane duwe anak saya iki sebetulnya mau wis tuwa kenten ya badhe iki sing ya sepuluh sih sing enak ya mbok cukup ora ya pokoke ya kenten saiki anake ngono pemirsa ya mbok cukup cukupe iki mah halo mah mama tak jengkel ya aku iki mau berarti jek ikan Mak Damis diopahi sebulan terus mbok kirim iki gambare yo, ngono pasang nggonku, gak sida tuku guys. Cuma nak tuku nganggo dhuwit. Aku sing aku ngkir. Dadi sok ngkir ora. Aku bakal tak umbah iki. Iki yen ngene iki lho regane 110 kumal ngene iki. Dendeng ya api wong dhewe piye? Es iki kenten dibuah apa dikumbah? Sok dikumbah ae, Mbak. Mboyeman guys, tapi sok aku ki pecinta spray, jadi nek kon gonta-ganti mungkin seneng aku. Ya mak yo. Padem. Ya ketingan loro, Mak. Pas ape jelang poso apa kowe bodo teh oleh spray. Heeh. Kowe kok ngene ngarep, Mak? Ku ganti. Iya, Mak. Nek ngarep ndi? Ngene. Lha kok gak aku pengen lere nggonku dhewe ngaku kok nek ning kene gak apa-apa. Engko lek pamer teko padang kok ganggu aku. Nanti kan terus lampune makan. Iya. Mungkin aku terus ngelu ngurusi manuk nek. Lah iya mungkin ya keganggu aku nek ngene. Ganggu turune mamake dhewe. Tak simpenin dhisik, guys. Sesuk iki wis rupane ganti. Tak ganti. Pangku turune Mas Wawan kene iki. Bener iki mang nek mek rupane ngene iki. Banyak Mak Damis men to? Iya. Dene iki kaya iki lho. Anak aku ora milih kaya apa ae. Iya, pokoke. Ya, nek mek iki mau terus tenang senengane biru. Senengane biru, guys. Baru ya kamu. Aku tak nyala ras gun. Mas nang gue mengguri. Iya. Pasang. Gue nung rusak sih kamu. Rusak. Kau tak pasang.
dikei wong iki. Pancene dikei iki ya pemirsa ya kon nganggo salin ya pasti mangkok. Bayange mae tak bubrai ya rusak ki mas sprene dienggo ganti. Ya pas tepat waktu ki mang. Enak, guys. Jadi alhamdulillah ya, muga-muga anu dagangane laris, terus mak gamis ya. Muga-muga dikei sehat, seger waras ben iklan terus ben tangga-tanggane melok. Sehat, waras, sakaluarga. Mang sing ngoten mas sampeyan guys, ki mau. Melok syuting ora ngubung diedeh kabeh. Eh, kok kayak dom pentol makannya aku kini nak ganti ganti soteng apa aye kudungan ganti ganti kudungan warga apa orang pengen diwah uang aku kini jogo awakku dewi kadang restoran kalau kelambri tak susu kok kini kini nak didelok uang sak mau nanti isin maknya iya lah kak cuma mas Arif ini mbak iku nih anu ya pak terus tak lo kayak dom pentol kalau ganti tutupin ini lo beres aku los ini yang mending kita mau nganggu dong lah biasanya kudungan lah dek mah ya orang sengaja lah ya orang sengaja aku pingin ini orang pengen soalnya mau apa-apa sekarang pemerintah aku nyaman terus aku tertutup pemirsa menghargai apa itu lah aku ngalih mak yang kecotet nih mak kata anak nomini jeng yang penting niatku ape pengen jadi wong ape tapi wong ape ki pengen jadi wong ape ki wangan angel nah terus ngono ya pemirsa ya ganti spraynya Mas Wawan panggone lek Danis. Enak kena iki lho nek. Ngono, terima kasih. Aja gorene iki lho kena. Lek Danis mau wis tak dongakno jekene tambah lancar. Diberi sehat umur panjang. Mbak ini pamit. Kucek itu tak lek ora dadi wong apik aja sampe nglaran wong gawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.